artinya kan wajib sembahyang wayang mula awake dhewe nek nyonto wayang niku apik Pak nek nyonto wayang sakniki nek nyonto wayang apik wayang niku wayang lanang karo wayang wedok cemplungno kotak bareng ora gelem selingkuh Pak jan apik nyonto wayang jajal nek awake dhewe cemplungke nang kotak lanang karo wedok gede ya nah Bathari Pilutama nang wayang niku ketemu karo wong bagus, sugih, gedhe, dhuwur, ganteng jenenge Bambang Kumbayana. Ah jenenge Bambang Kumbayana. Dek wene arek ngaji mlumpat segara. Antarane siji pulo karo pulo ora iso mlumpat segara tapa nang pinggir segara kuwi. Nah, tak dadi keseduhan kan bagus banget sinara iki. Nek wedok wong aku ijik bujang tak gadekke bojo. Ngono delalah sing teko dhisik dhewe Bathari Dewi Wilutama Bathari Wilutama nek ditonton wedok alah mungkin iki mungkin ngono akhire sapa sira aku Bambang Kumbayana ajeng menyang teng pundi arep ngaji numpak segara iki ora iso ya wis numpak geger kula ngono Bathari Wilutama niku ndoro numpak temenan brupet kalau numpak temenan jalan awak jalan niku maju ngarep nyekli gunung sak kenceng awak jaga mati teracake bareng delok ke raine kok ayune pol mundur nyalik ke buntut njuk terno ngono mula diulang iku lak mundur njuk terno ini duweni anak jenenge Asuma Tama ngene nang wayang wonten niku nang wayang mula mergo kepirangan ngene iki durna niku ora iso ora teruske ngaji mergo wis pirang akhire putra niku amanah ora iso njaga putrane diwehi bondo